Lha iki kaya Rama Pukulun ratune nyawa iki. Rama Pukulun kula apa gak ngerti bentuk-bentuk lha kok melaku dewian. Hati-hati nek ora muno ora muni gak ngidung ora ngrep. Ora peduli Kanjeng Rama Pukulun. Oh, tak tadah tolo mongso temen karang. Rama Pukulun lere dawuh panjenengan kula Rama Pukulun kula ngaturake sedaya kalepatan nyuwun sepunten nggih Rama Pukulun. Iya Bathara Kala ora ana kang nguji wani ana apa kok nungkoleku mlaku. Lah mula punenten pangunen munene wong blain niku merganing lali wong leno merganing keno. Panjenengan apa mboten ngertos nek niki wayahe bedhug tengah bener. Kok panjenengan melampah piyambak boten ngidung boten ngerti. Mongko panjenengan wau ngajeng pun paring keterangan kalian kula. Hei, Bathara Kala, nek apa nono wong melaku-melaku beduk-beduk tanpa ngidung tanpa ngerti, iki kenek kok tadah tolo mongso. Lah sak niki panjenengan kok ingkang nglampahi. Menawi ngaten panjenengan iki nak purun kula tadah tolo mongso. Bapak jenengan iki dadi pangan kula lho Rama Pukulun. Lho. Lali Bathara Kala iki mangko Bathara Kala. Lah nggih niku dalane wong lali niku mergo blak. Dalane wong blai niku mergo lali. Lah sak niki panjenengan kedah purun kula tadah tolo mongso. Nek panjenengan boten purun ateke panjenengan ku cidro janji kalian kula Rama Pukulun. Bathara Kala. Dadi aku wong tuamu ku ya kok pangan. Wah nggih mboten wong dado pangan kula kok. Iya Bathara Kala. Nek kaya ngono aku sanggup kok tadah tolo mongso. Nanging aku permisi tak nyukceni jiwaku dhisik. Wah kula niki selak luwe Rama Pukulun. Lah lek katik sesukceni niku nggih lah benjingne apa nedone kula niki nedo. Lho. Lale ora tak suceni disik seliram nak tegesi mangan barang kang riba mangan barang kang rusuh. Rama Pukulun dados ngaten. Iya nggih pun menawi ngaten panjenengan suceni perlune kula kersane boten nedha barang ingkang dosa barang ingkang lepat. Iya nek kaya ngono antin sakuntara Bathara Kala. Pukulun ratune nyawa sekalir badhe nyukceni sedra patutoyo ingkang bening. Mila senaosa tebi dipun upati, kaling rantos lingsire panutan. Wusanane ling panutan sampun gumiwang gilen saknalika marpadaning Bathara Kala. Wah, kok suwe temen si Rama Pukulun iki. Bathara Kala, wah Rama Pukulun sampun Rama, wis tak suceni Bathara Kala. Lah nek pun panjenengan suceni sak niki ya panjenengan kula kletak dugi sikil niki napa kula kletak dugi ndas. Kok kletak teko sikil ya genek kok kletak teko ndas ya genek. Nanging delok panutan wis lingsir apa durung nek wis lingsir aku ya mo ning nek sik bedhug genek kok tadah tolo mongso. Nggih menawi ngaten kula tingalan. Oh panutan wilingsir kula diapusi karo Rama Pukulun wong loyang.
Yayi Guru inggih. Wah, Bathara Kala jahat ing kliwat-kliwat kakang. Oh, Yayi Guru. Menawi ngaten panjenengan badhe kathah datulo mangsa. Nggih. Kok kula boten kula bujuk utawi boten kula apusi mesti ingkang rai kang kathah datulo mangsa. Nggih, Yayi Guru lajeng dos pundi Yayi Guru? Kakang Pukulun, dinten menika rening kula dipun betani mustikane jagat ratu ning Wesi kalian paman Sang Yangsis niki kemawon badhe kula suwun-suwunake kalian Gusti ingkang Maha Wikan menawi benjang saged dados ameng-ameng kula lan kinge kok kula percados nggih Yayi Guru. Pukulan ratune nyawa sekalir kirang menapa ratu ning Wesi mustikane jagat kasuwun-suwunake kalian Gusti ingkang Maha Wikan saknalika trimurca tritelu murca ilang ilange mustikane jagat ratu ning Wesi mau jesinatra kang bagus rupane. Panjenengan paringi nama sinten? Rening seliramu iki asal saka mustikane jagat ratu ning Wesi. Seliramu tak paringi nama Sang Hyang Bathara Wisnu. Kula panjenengan paringi nama Sang Hyang Bathara Wisnu. Pukulun la kula. Kakang Nurada panjenengan napaake Kakang Pukulun Bathara Wisnu nika wau. Niku wau kula pesut ragane Yayi Guru. Parlune kersane kagungan kadang. Dato niki kula paringi nama Bathara Besuki ni seliram tak paringi nama Sang Hyang Bathara Besuki nggih pukulun la kula menika lajeng dos pundi seliramu Bathara Wisnu tak dadekno macan yang Suralaya tak wae dalem ana kayangan Untara Segara dados kula panjenengan paringi dalem wonten kayangan Untara Segara panjenengan dadosake macane yang Suralaya. Iya, la kula seliramu ya sesule Bathara Wisnu macane yang Suralaya tak paringi dalem ana kayangan Nila Windu Besuki Kirama. Nggih. Menawi ngaten kula matur kesuwun sanget yang padha pukulun. Seliramu ora usah mowo yang padha pukulun, seliramu kudu mowo Kanjeng Rama marang wong kaya aku. Nggih, Rama Pukulun lalajeng dos pundi? Mangkene ya Bathara Wisnu. Iki rening Bathara Kala arepe golek pemangsan. Seliramu mudhuna nang Madyapada. Nggih lajeng dos pundi? Titahing dewa kang lali, iki elingno kang budhu wulangen. Dadi kang kewajiban murwa kalani, iki ya kon murwa kalani. Wuru ana Bathara Wisnu. Lamila anggen kula paring piwulang kalian titah menapa mangertos titah kalian kula. Lho. Seliramu ku sijining dewa. Seliramu dina iki tak dadekake dalang sejati. Bathara Besuki tak dadekake panjak panggenderasep. Dados kula panjakipun kula. Iya Besuki. Rening dalang sejati iki ora kena. Dinulu marang pripat seliramu golek pencokan manjing nang dalang Purbawasesa dadi nek Bathara Kala arep nadatala mangsa titahing dewa ora luput dangdangna kaya apa oleh munulungi tanglukna nggih menawi ngaten kula mangestokake dawuh panjenengan dados kula kedah manunggal dhateng dalang Purbawasesa nggih Rama Pukulun iya
pangestu panjenengan ingkang kula suwun dinten mangke kelilan kula mandhat dhateng Madyapada ngupadi papan utahe panggonan. Iya, dalang sejati ya Bathara Wisnu. Ati-ati tak jurungi pangestu lakumu nggih. Ayo adik besuki dina iki mundhut nang Madyapada. Pun kakang Bathara Besuki, kakang Mas Bathara Wisnu, iya wong kaya aku kakang Pukulun. Lah mula rene aku dirikno iki didadekake dalang sejati. Seliramu sijining panjak panggenderasem. Ayo adhi dina iki miling-miling kaya jangkung midher-midher kaya undar. Ngayomi titah kali payang. Kang pinuju apes muga-muga nemu bejo. Kang nemu loro muga-muga bakal ketemu kang dadi penake. Kakang Mas Bathara Wisnu dadi kaya mangkono. Iya. Reneng aku dikongkon mulang titah kang kesik budhu. Kon ngelingake titah kang kelalen aku kon manunggal nang dalang Purbawaseso. Seliramu manjing nang panjake ya di. Iya. Kakang Bathara Wisnu aku ngestok nopo kang dadi aturmu. Lah mula kasing kita yuganing ulun aja kaget menawa seliramu kepepeteng peyangku sesambata marang dewamu Bathara Wisnu aku kang bakal paring pengayoman marang wong kaya seliramu. Thank you.
kula teksih dereng jelas wong Kanjeng Ibu wau ngajeng ayu. Lho, kok sakniki panjenengan ngaku ibu kula panjenengan kawongan kados ngaten? Ngger Bathara Kala. Nggih. Mula aku nganti kawongan kaya ngene iki ngerti ya ngger aku kena sabdani wong tuam lanang. Mergo kakehan oleh kuwe pangan sliramu Bathara Kala. Ibu dado panjenengan king sabdani Kanjeng Rama Bu. Iya. Malah sakniki aku ora kelilan ana peset ana kayangan Suralaya. Kon modho nang pesetran Gondomayit kon bawake bangsane lelebut lan bangsane Bekasaan. Karya aku diparingi nama Nini Permoni Bejo Betari Umoyo Betari Durga. Nger Bathara Kala. Nggih. Seliramu nek kangen marang ibu ya nger aja tenan aja nang kayangan Suralaya. Golek ana aku nggih pesetran Gondomayit aku ana kono Bathara Kala. Wah, nggih menawi ngaten kok. Kula estokake dawuh panjenengan ibu. Panjenengan kok malih kawongan ngaten lho Bu. Ngene iki pancene bejaning sliraku Bathara Kala. Ning dadi pantes e Bu. Pantes kang kaya apa nggih? Lah, tirose tiang-tiang ini kula. Lah, kalau delok Bathara Kala, ibune mringi sanake lak merongos lho percaya aku. Ya ya Bathara Kala ora luput kang dadi aturmu. Lah kok tawang-tawang tangis? Seliramu nangis apa sih Bathara Kala? Ibu mboten kado panjenengan pukulo wanak padha tetedhanan. Wusono kula pinanggih Kanjeng Rama pukulun melampah bedug-bedug mboten ngidung mboten ngrepi. Badhe kula tadah tolo mongso. Lah kok Rama pukulun niku permisi nyuceni jiwane griyen perlune kula kersane mboten nedha bareng ingkang dosa. Busana ninggir. Wah Rama pukulun nek padha banyu bening niku tebi sanget. Menawi mawon ngerantoh lingsiri panutan dong melak panutan niku punding sirik peyambake marten kula ibu. Lah niki kajinge kula tadha tolo mongso wong kula niki keluwen lho Bu. Lah niki Rama pukulun purun kula tadha tolo mongso ning tak nek tasik bedug ning nek mpun lingsir mboten purun mongko panutan pun lingsir. Lah niki tempo niku lho nak diabung siapa Bathara Kala iya nggih. Mulane sliramu iku kena dihapusi. Ngerti nek sliramu ku ya bocah ontang-anting lho Bathara Kala. Lho. Nggih kula niki nak lari ontang-anting ngoten pukulo niku. Layak-layak si wong sial wong ontang-anting. Ibu lalajeng dos pundi pukulo niki lari ontang-anting Bu. Nek murwo kalan ibu, nopo kula niku kajeng ngeletak awak kula dhewe. Lho. Lah menggah kula murwo kalah niku kula pasrahaken sinten? Nger. Cek ilang sebelmu, cek ora dadi bocah tangan. Mundur sak undur. Nggih, menawi ngaten. Nini permoni bejo bendari mau kirang rupa ingkang kapan denamu Bantolo mulan mengandap tumeka ing pawang kajerito ingkang kasabdo bumi banyu geni kelamatan kakira pakir rekemani muro sumedho maujud sekadai bangsane lelebut paringi nama kulong gebu. Wah kulong gebu. Bu kulong gebu kulong.
Pukulo panjenengan paringi nomo ger iki asal saka bumi. Seliramu tak paringi nomo kolombruk. Kula kolombruk kanjengipun la kula bumi. Seliramu tak paringi nomo kolointip. Kula kolointip ibulah kula bumi. Seliramu kala jumanggul. Ibulah kula. Seliramu tak paringi nomo kala kelalar. Bula kula bu, seliramu tak paringi nama madu barat. Dah, kala umbruk, kala intip, kala jumanggol, kala kelalar lan madu barat. Nggih, bula kula kedah manggon wonten pundi. Ngene ya nggih, rening seliramu kita anggap duluring Bathara Kala. Kang asal saka bumi, asal saka banyu, asal saka geni, asal saka angin. Lho. Lah mulo kalau umbruk seliramu manggon ana tengah jogan mumbruk ana ngening pawuan golek ana wong kang durung dimurwa kalane ridun sak tingkap olahe. Wah nggih menawi ngaten kula ridune sak tingkap olahe Bu, kula sing ngedhoaken bilaine, kula sing nyedhaken bilaine Ibu, kula sing ridu sak tingkap olahe Ibu. Lah kula Bu, kala intip seliramu manggon ana kiwa tengene lawang. Nek pancen wong gak gelem murwa kalani, sing mesti dimurwa kalani. Culeken mripate, tapuk cangkeme. Wah nggih menawi ngaten kula tak manggon enten kiwa tengene lawang. Kanjeng Ibu lah kula kala jumanggol Bu, seliramu manggon ana tengah dalan. Golek ana wong sing menang, mesti dimurwa kalan gak dimurwa kalani. Jireten sikile, serimpung tangane lolos ana bayune. Nggih menawi ngaten kula dangen teng tengah dalan Bu. Bu, la kula Bu, seliramu tak paringi nama kala kelalar. Manggen enten pundi Bu? Manggon ana tengah dalan prapatan. Golek ana etan kidul kulon lor. Nek pancen wong wae mestine wis dimurwa kalan, gak dimurwa kalan. Ridun sating kapolai. Tapuk cangkeme. Lho. Culeken mripate. Bondon tangane jireten sikile lolosana bayune wong kusupaya duwe lara slawas-lawase. Nggih menawi ngaten ngestokake dawuh panjenengan. Karya madu barat ora luput seliram kudu nderekake Bathara Kala. Nggih Bu menawi ngaten. Wis ya ngger golek papan dewe-dewe kala umbruk, kala intip, kala jumanggolan, kala kelalat. Nggih menawi ngaten pangestu panjenengan kula sampun nggih. Tambah panget yo kang ati-ati iki seliramu wis duduk bocah untang anting maneh. Nggih Kanjeng Ibu lajeng dos pundi Bu dinten menika? Wis ya ngger seliramu golek pangan. Mesti lang sebelmu. Kaya gampang oleh golek sandang pangan. Lan Ibu dine iki tak balik nang pesetran Gondo Mayit sak wayah-wayah. Nek seliramu kangen pun Ibu nang pesetran Gondo Mayit. Nggih. Menawi ngaten kula estuake dawuh panjenengan Ibu kula Bu. Lah ya mula seliramu kudu ngati-ati nggih. Menawi ngaten panjenengan wangsul ten pesetran Gondo Mayit pangestu panjenengan ingkang kula suwun. Kula tak patut tetedhan kalian Madu Barat. Ayo Madu Barat. Oh,
kaya ondal jalak meneng meloyo bumi meloyo bumi kan cerita nalika yang mangke Bathara Kala miling-milinge mbane jangkung midre-midre mbane undar jalak meninggal meloyo bumi manuk laku ning samirono nek ana maruta mangetan ya melu mangetan ana maruta mangulon uga melu mangulon perayet maning Bathara Kala endi wong sing dadi pangan nenek pancene pasti dadi pangan ku aku mau ditempel kaya rumah kasentoring samirono Bathara Kala wonten ing Drigantoro seperapate jam Bathara Kala ngungkuli daerah Sengkaling wah iki desa dia nalika ing mangke lamparo Bathara Kala Linta Winarna gentos ingkang sinara wingi kawit kacrita ing dusun Dadaparu niku wonten satunggaling tiang tani sampun pinten-pinten dinten boten jawab lan tanemanipun menika arumas wancine maringi toya ning piyambak anggenira ngilekake toya tansah karindu kalian kanca-kanca kancanipun ngunguning tiasira prayitnane Pak Suto kok bejo kumayangan temen wong namane tanduran bener tanduran ning nek pancene tanduran kualum kaya ngene iki lho sapa sing tega iku lho Nesar
srontokan katmatlon kajolo priyong kajolo priyong. Mula wis pirang-pirang dino ora ana udan, mongko pariku iki mesti-mestine ngono wis wayah nglepi. Lho semono aku ngilekake banyu nang sawah kowe kok angel temen mek iku lho. Katik banyu iki ribawane panas. Nek apang tak ilekno saka dhuwur. Ana isor ora luput banyune diilekno nang sawah wong liya. Ning nek tak tungguk nang isor sing dhuwur dipateni. Lah ngono nek wayahe aku lepi lho ya mbok aja diganggu mek. Lah ngene iki lho wong dhuwur iki tas tak ilekno. Tak tunggu aku teko isor banyune ya mati. Dake sapa sih? Kang buntone banyu konangan aku. Mesti tak kilakane temen karo aku. Beduk tengah bener dadak melayu-melayu melayoni banyu ni. Pak Suto, seliramu gak ngerti waya beduk melayu-melayu dadi panganku Pak Suto siapa ini? Iki nak Bathara Kala iki. Wah, nek nganti aku gak melayu mesti dicekel ditadah tolo mangsa. Aja melayu Pak Suto sliramu. Kasir ora diurugi. Eh, kala umruk, kala janggol, kala intip, kala kelala. Nek wong duduk kasir ora gelem nguruki kati nek duduk ana tengah dalan. Cecepen getis wong ki supaya duwe penyakit selama-lamanya. Tanduran walu hau sopo nandur walu gak dianjang-anjang. Eh, wong nandur walu nek gak gelem nganjang-anjang kepingin duwe penyakit gundul lek wingi. Ora gundul wingi, gundul ono rezekine nek nandur walu gak gelem nganjang-anjang. Anung kalau sopo asasano tengah dalan ono podano balane Bathara Kala golek ono wong asasano tengah dalan nek mari asasa gak gelem nyimpang nung
lapaane utawa ungkale ridun lek oleh tandang kae. Ridun rejekine wong iki supaya nemu blai sak tingkap olae. Melayu tak was norau. Oh, melepunan jeruni bumbung tak pangan sak bumbungi. Loh, bumbungi bumbung terusan ni. Iki sopo si tandang kain ninggal bumbung wong wang. Wong tandang kain ninggal bumbung wong wang. Iki pancen wong ki kepingin wi penyakit linu ye. Kono pedano balane Bathara Kala. Wong nak tandang kain ninggal bumbung wong wang cecepen getih nganti tekan sungsume wong cen be penyakit linu selawas-lawasi. Pawon Pak Suto, melebu pawon tak pangan Pak Suto sendamu. Lo pawon ni pawon terusan gak gelem nutupi. Mari tandang kai kula yo penanangan ni tatin tenoki nutupi pawon. Katoro temenek wong wadon boros yang ini. Kaki towo nyai towo. Iki ya. Pawon mari kita tandang kae gak gelem nutupi to gak gelem ngentekno penanangan. Ayo rewang ono mangan rejekine wong sak jejeke cek kurang dipangan kok sadang. Nanti Pak Suto melebu nang omah tak tututi lam. Lo dadak lawak ora duwe yampi api. Kene apa danu wong gawe omah witmu penggedhek ora gelem masang ampi ampi. Iki jelas dudu ngene menungso ngene lelembut. Kala umruk kala janggol kala intip kala kelala. Wong gawe omah nek gak gelem masang ampi ampi ora luput ngene ono cek daging tanah sangar bumi angker. Desa Sempu ana tontonan wayang. Aku tanjuk tulung nang Bapak Dalang. Bapak Dalang ingkang dalang wonten dusun Sempu kula nedhi tulung Bapak Dalang. Bye.
ing mangkelamparo Pak Suto kacrita ing dusun Sempupodo wonten tontonan wayang kacrita dalemipun nak Suwarsono piyambake gadah kajet kalian rayatipun ingkang nama Kasyati ingkang dipun tanggap dalang saking dusun Sengguring kang nami Matadi piyambake dados dalang Purbawaseso wong kanca iki ana mae Suwarsono ayuh padha tandang gawe coba nyedori dulurku panjak kabehae nggih Pak Dalang enten apa rening iki nang gening desa Sempupodo wayahe nyambut gaya aku sing dalang awakmu sing unek nogonge utawa sing manjak ayo aku tak dalang sepisan dina iki unek nogonge wong kanca aja nganti dadi kuciwa ning wong kuciwa ya sak kira-kira ayo dina iki aku kang dalang seliramu kang unekake gonge Engson lungguh dalang para Bawaseso weneng masesa datan menang dan paseso panjakku panjak lung gelap ngampar bonang nyom bok seloro denok rebapi rombok loro tangis sulingap soleng pengasih baboning panembong suara aja pekinge paniti langbome kenangnya patute gendeng kempolira gemak pinelong gongnya pangunjal suara gongira pangunjal suara